Kaan. Jamku ndi Ingo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku April apa le? Manuhara so imahlos. Ayo sapa le? Mama dulu. Mama nggo. Yo mama. Gede. Dek Rafa no Mas Jiro bakal berburu kuliner. Kulinerku. Ku. Li. Pak duduk, Pak. Anu apa? Anu tuh gak sama masak petuku sayur ae neng desa Papuan. Neng desa ku enak sing jenenge Papua. Cek Papua. Yo Papuan. Ora masuk. Wis. Tapi enak aja iki kok. Artis. Wah. Aku rasa ngene iki wong jane iso enak aja. Artis tak. Pak mbak ayah dicok. Dadi nek nyeluk pak nek nyeluk ayah, mah mamah mepe karak. Mah apa mbok iki? Mbak apa? Mbak ayah mbak ayah. Pesan. Kibul-kibul. Ciwa. Roy. Ya Allah. Mbak ayah. Endak ujar Pus. Endak pus. Miau. Kuliner panganan desa. Jangannya begini. Mas Ayu baru kok mau kondir. Nah, kondir kita kan mau nih. Iya. Kan ngapain suwi? Iya, wis ana setahun. Oh, sampe setahun juga boleh kemajuan ya. Iki dek kae nduk warung kono. Tak iki mau. Lah pate ku lu tutup dadak. Tak lu. Kan enti, nah saya tahu tak betul. Ini masuk kan? Semisal, penir, ayam kampung, tewel. Kau semua apa lagi? Paten. Paten kan dia kira kau semua apa lagi? Siapa? Jangan apa lagi? Soto. Soto. Karek gue ya. Karek aku, karek semangat ya. Kok kenal Aziza. Nah, biasanya bisa Kapuan. Karena pun anu ora karan iki balane pasar dadi nek kae tuku apa ja? Tuku lombok ya. Bali jam 2. Nah, nek kae main jam aku sok kenal mak ewe memang kenal, sok kenal-kenal kamel. Ya, wis sutai kae sing dolan ning gonmu sing awak kok kumpak. Karo apa iki? Berapa?
Coba dimasak nanti sikora lek jane ngono. Sambel iki Mas. Teng YouTube, Mbah. Ora YouTube. Paling es nek ngono. Masa iya? Masa iya? Apa?
Yo aku iki bolo pasar ger. Iki tak video dek. Jadi muga video. Padha to gado-gado tak tulisane kok gado-gado ya. Piro? Sak bungkus berapa? Anet iki lho. Pakai telur enggak? Pakai telur ndak? Yo. Pakai telur 9.000. 9.000 jadi 2 saja. 2 saja. Ini gorengannya anget banget. Terus aku tak angkere sik ya. Yo. Cek kancane mi. Konco pasar. Ulu-ulu, ucap belakangan. Mak Eki terkenal di desanya sendiri karena Mak Eki bakul ngerti kayo anggar wong yo kenal. Jadi konco ini di sini lombok, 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 lempian panas panas. Sangat-sangat enak. Ya Allah. Ini sama sekali enggak? Jangan yang di, Mbak, ada cerita Jakarta. Saya kira cilik ya aku, rado dodol. Ya kalau mbak aku ngono. Alah damis. Iki bola pasar gawene nggawa iwak water cinukone aku. Angger diwen aku tak cucuk bon-bonane. Jadi angger kok kledang-kledang ana aku terus diwen aku dagangane. Anake. Ini nek dadi anu juragan ini ngeri. Saiki dadi aku ndak anak cilik, Bro. Kowe saiki trok-trok ae dodol ngene ae. Iya. Lah nek golek iwak terus piye nasibmu? Enggak iwak-iwakan saiki. Wis ora iwak-iwakan jar ini. Pikir ngantek kucak. Ya lo 3 bungkus dadi ngene iki panganan apa lek kowe nek Jawa kak srene wong ndi le? Wong Jawa ae. Tek baut gawe ngene iki lah kowe ra Jawa kok. Opor kowe enak oporku iki lho. Loh, enak opor piring ger. Bumbu lembaran. Wis sesuk-sesuke gampang yo ah. Wah, iki bakal berburu kuliner. Ya duduhno iki iwak apa? Ayam kampung. Iwak badak apa iwak laut? Karek, tapi karek limo. Wis sesuk-sesuk aku mesti tuku nggone Aziza len raro aku. Oh, rasane malah saya. Oh, roh rasane jere. Ndekne uyahe anyar. Roh rasane. Kok bakal aku mubeng ambek ayam api? Besok kapan lah ditunggu ya nggak ini panganan opong ini jadi ini ciri khas panganan di bro panganan di ini Jakarta bro ini lo kenapa tahu Jakarta udah yuneng desa lah kenapa apa tahu nengkono tahu lah lo wah landek nih anu juragan apa pada kaya aku deket babu biasa babu gambarnya anggar mengatak nih babu nger babu rasa isin. Ayo, ora isin. Iki jajine kowe nek tuku panganan gado-gado ning ndi iki desa entar pamer-pamer lho. Pangkot, nggih. Ya tunggalane. Pangkot yo desane Azizah mau. Ya, Mbak Warti. Dadi Mbak Warti. Wah, aku bakal berburu kuliner, ger. Aku iki lagi metu-metu iki lagi iki lho, Mak. Sam dadine ro. Kowe tau delok videoku apa ora? Urung. Ora ono meremo. Bolo pasar tau ger iki roe. Oh, lah kate nganek berobak bering panganan apa kuwi? Berobak panganan anak-anak. Iki desa suasanane. Iki desa Wangket. Oh, desa Wangket ger. Tak duduhno tokone Mbak, sapa jenenge? Sapa Mbak Wati? Buka mbak tulis ya. Kuwi tak tulis. Apa, Mak? Hei. Oi. Ya, Mak, kapan-kapan. Oke. Oke, Mak. Sesuk ae. Iki negone Mbak Warti gado-gado. Wis sawang kok. Wis iki tak duduhno panganan iki. Panganan iki aku yo langge. Aku iki jane pengen mangan manik lho, Mak, restoran-restoran iki ternama iki koyo kowe ini Mbak Warti. Restoran ini iki nggih, restorane Mak ini wis restoran kondiang iki wisan. Ngeri ren wis ngene iki. Kondang ate ora ketok. Nduk kondang nduk-nduken. Lho, panganan yo mbok campur-campur ke jene gado-gado. Iya le. Astagfirullah. Tah, sesuk bali nang kowe. Sabdu dumpil. Aku ora tahu yo, Mak, tenan sumprit kula aku manut iki rong tahu. Tahu nang kok desaku tapi orang ngono ora dicampur ngono. Lah makane nek tak campur apa tak. Ya Allah. Wes tah, kok kowe ora. Kowe kok Jawa yo. Ngono yo. Nih guys, gado-gadonya Mbak Warti. Oh, pinter. Ala-ala Mbak Warti, guys. Mbak Warti asli ini ya pinter kecuas sih. Kalau damis, ini gurunya podohnya deh. Angin nang pasar ya sini ini. Anak jadi, buah satu keguruan. Orang peti wong yo. Orang.
Wong kok diwedeni. Ulet-ulet ngono nggar jebule. Heeh ngono mak. Allah ya. Oh ya alhamdulillah. Buka-buka ya. Ini telur gas. Orang doke bojomu kok mbok kayak kono. Doke bojoku kok golek ya malah. Wis engko tak wehno Mas Safe karo Mas Arifin karo kok Mbak Rina nek pengen kok enek wong mangan pengen nggih. Piye engke mau muni piye? Ini gado-gadonya ala Mbak Warti. Terus cantik warnanya, enak rasanya, maknyos. Jangan kaget, guys. Tuh, dek niki. Enggak usah kaget. Mulane dek, lho kok nek kok kene pirang tahun? Kakek dodol iki pirang di tahun misal? Anakku masih TK kecil. Dodol iki lho. Anakku nek lagi roh lah. Aku lagi roh. Iya, aku ora tau metu ngene iki. Kancane dodol ngene iki aku kapa aku Azizah ae. Azizah ae sebuah apa. Gak roh aku nek dekne bakul. Ya tak sukane nek roh. Nih guys, lihat enak sekali. Oh. Nah, cukup 9.000. Tuh guys. Kencang khususnya. Khususnya kencang. Murah harganya kenyang perutnya. Jadi wong desa lah ya mau kalah karo panganan kota ya mak. Heeh. Dadi wong desa ya ora. Dadi yo, dadi wong desa ndekne ber kok luar Jawa, dadi ndekne apa ndek keterampilan ning kono bakal digawa ning desa. Mulane kowe nek ning kota-kota nggo golekno panganan sing model aneh mergae ning kono. Kok digawa ning desam dodol kaya Mbak Warti ngene iki. Wong aku ora iso nduk, nek iso kuwi serabi. Kae serabi gotek kae. Lah iki Mbak Warti. Iya. Aku disen-disen Mbak Lina wong serabi tok pancen ora iso. Mbak Warti iki keterampilane saka adoh maune ndekne. Kerja dadine iso merga kaya ngene. Lah tapi kan kowe tahu maksudnya berburu kuliner carane jadi keterampilan golek ana ya. Ini rame-rame enak makan gorengan sama teman-teman. Berapa satuan? 2.000 cukup 3. Loh, 2.000 cukup 3. Anu marai gorengane sak kleyak. Ombu-ombu jadi sak ban ngono kae. Dadi wis. Wis gak bu guys. Yang ini 2.000 juga. Eh, gede lho. Kene kok kene aneh. Ini guys, ini Rondo Kaya namanya ya. Ini Rondo Kaya, satunya 1.000. Wes 10.000. Iya. Rupa ya pera? Iya. Wes dadi joli teki ngomong ae. 5.000 guys. 5.000. Godi. Godi guys. Matok guys, guys. 5.000 geri bisa menit lho. Wes dang dituku yo. Nek rene ngene. Tak dulu apa tuku dhewe kurang. Kak, mari perempuan lagi. Iya. Aku mempunyai 7 pohon mangga. 7 pohon mangga merah. Jadi iki nek ono mak e mungkin ya ono murah banget malah. Wis tak nak tekok kok ya terserah. Lah loro ora apa-apa. Mah wis tak wis mak sik ae. Wis mak deket iki gorengane rodok kayane 10.000 wis. Iki nek gak sing lawoe. Awak kan buka iki. Lah ya lawoe kek iki. Gak usah lawa. Lawa gak usah. Nyang itu karuan. Lawa gak usah. Gak usah. Kok sakmene yo ger berburu kulinere ning sok kapan-kapan. Yo, mau jaminan. Campur campur, Bro. Campur, Bro. Piro lu? Cak campur krom, Bro. 5.000 Ger stok itu. Lah aku campur, wis kuwe ndak ditu. Sik. Posek, guys. Mun anakku serak nang njejak omah. Saking senenge, guys. Ndekne Jawa guys. Guys-guesan. Koncane rek damis bayane kok gaul. Gaul. Perak gaul, gaul. Gaul-gaulan. Sanoke video. Heeh. Enggak apa-apa. YouTube yang penting halal. Tidak apa-apa. Wes digage omong ae nek perek damis sing 9 kali 3 berapa? 27 sama 3.000 30 30 sama 10 40 45 guys. Mampus. Senane mbah coplek. 45 guys. Murah dapat satu kantong demi kontainer damis teh akeh. Damis sih biasanya ora tahu gak ini iki berkah.
entuk rezeki yo bagi-bagi karo batu. Iya, dibeliin dah. Sebenarnya wis temendane. Berapa? 45. 45. Wis ngonoe. Terima kasih. Itu kok kurang. Terima kasih. 2 3 4 5. Saya senggol lali. Pantai lembut. 2 3 4 5.000 nih. Kok enak men. Ya Allah, kok enak men. Duit 5.000. Jamet pelit ya, wes nyata kasih. Nah, terima kasih. Muka-muka paling rezeki sedekah. Terus dongane ngene tanda alhamdulillah kan gede besar. Jadi nek kae ngene iki lho dongane lho. Paling sehat ya. Wes ya, ketemu sampai kapan-kapan bakal mubeng lagi. Wes teko sak meneh ya, Dok, durat ini akeh. Wassalamualaikum. Itu boleh kono YouTube terus barokah. Ya iya dong. Terkoma iki buka lagi. Kita akan mubeng-mubeng bersama gaduh-gaduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soimah loh. Ayo mak lho lho. Pilok meh. Wis tak pekno piring ya. Wah, kok tali lagi? Sapi ning rimpro ae piye iki, Jan? Mangan apa? Sing limpruk ae nggir. Ndek iki piye? Potong tapi ngising iki. Tempo. Sapiku lara nggir. Pilek ndekne. Limpruk ae kok tuku lirang. Ya Allah, banyuku ngantek. Sapine lara sing kaya pembayi. Bingung aku. Sampai jadi gunung ya, rapinya loro ya, nak piring, pemain oh, raket yang dari ya, tak apa-apa ya, macamnya yang di ganda nih, nak piring, ini kanggo mas ape, kanggo mas Saripin, yo matruk, lirang. Lirang yo tuku le, Pak. Eh, Pak tukang. Lirangmu. Sik. Wah, yo pedak digone iki. Lah, pe digone. Bayang. Wes, iki tandane yen sik mau jerat, mau jerut. Oh, mlangkrah. Oh, mlangkrah. Oh, tak tuduh nek terima pemblangkrahan ae. Ora usah mbok buli, buli ana kembung kowe. Nah. Lah kepiro jaluk empiro? Nek esku. Nih, jaran. Dimas tak tumbas no. Ini ketoprak. Terus Mas Ape ketoprak. Rahasia. Nah, eh. Ini Mbak Rina. Eh, kerupuknya cek setak. Kok kambat? Kambat. Tuh, aku mau. Untuk maaf, kau satu-satu ntar. Ubang mau ibu kantek eh musuh aku lah. Nanti lah pusing dasku badan malah perkoro. Kayak berbuat terus. Dia aku gak apa? Ki. Cocok. Lapa jaluk tintek no. Teh.